surut dodo mitomo anangge anagaripun dito kang eko adidosa puwa eko marang sawiji dosa sepuluh kalita senadyan to titahi jawata kerang apa enggak kepangi kerang bumi karaken mainan kerang nanging boten kados dusun tirta Marian daerah ele iki teko nang kalangan cantik-cantik iki lho bebasan kang adol sami kembar pani guru bakal guru ganti kebar jantak jalanan kang hamengku kersa dinten menika ora kenapa utawi kerang jae lah yo ingkang kagungan hajat inggih menika Sony BRK Audio Bravo Romeo Kilo Audio bagus lego sapa RSS Kelvin Agustino ya iki pokoke sepil embong iki tekan embong gede wis ana iki titik 50 meter tekan embong gede tekan jalan utama iki lokasi Jade Tirtomoyo Tirtomoyo BRK Audio betul Mas Grand Astrea lokasi ya Kanigoro Tirtomoyo iki acara kebarbandengan ada 9 grup sing kalapan nanti siang itu 4 grup tapi dijadikan dua kalapan jadi mainnya bareng Renio iki lah kok is main jam piro iki nanti jam 12:30 main kepangan ini sekarang ini acara kirap hari ini kirap ini baru main dumateng sedaya punggawa ingkang sampun kan ngarepe montor sasana punika sumangga kula panjenengan sedaya ndedonga sesami inggih punika tujuaken dumateng ingkang kagungan hajat Bapak Asrim sekeluargi sumangga pasrah tinampi dipun lampahi monggo